Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, salam rahayu, namo buddhaya. Dari katuraken sugeng dalu sugeng winarahipun kunjur dhateng sagung Prabu Pundhen Prabu sepuh sesepuh menapa diri ati sepuh ingkang tuhuning pamawas wihat lebdeng pitutur. Kala kelakung kunjur dhateng sang jaring para prayoga agung satriyaning nagari Manggalaning praja ingkang tugu wicaksana Gusti. Ladugi kunjur dhateng sagung para alim ulama kyai dalasan para santri ingkang rinten kalawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyu ilahi ingkang pinangka panuntun kiblating manembah mring Gusti. Ladugi kunjur dhateng sagung para rawuh para tamu gabung saha putri suprabah dhateng para kadang marga tumarwa ingkang tugu winangkuing suka basuki kasugekan katenteman miwah sih wiloso saking pangwaos Gusti Kang Maha Agung. Mugi tansah kasandang kajiwa kasaringa berkati kesami sumrambah dumateng kula. Niki ngaturaken sugeng dalu sugeng winarahipun kanthi mardu-mardiwane begalih kepareng sowan nuhun anglajaken lelampahan kula wau siang niki saking keluarga New Renova Campur Sari. Kamijil saking laladan dusun Pilang Randu Blatung wewengkon Kadipaten Dora Mustika. Niki minangka pangarsa saking panjenenganipun pepundhen kula Bapak Jumari Sarjana Pendidikan. Dari wonten ing kalenggahan ratri punika ingkang sampun kepareng piniji saking ingkang hamanggugat nggih pun Bapak Suci sekalian Ibu Purwati. Lersi dalu punika nggih wonten acara pahargyan Wali Matul Kitab. Dene pun Bapak Suci sekalian Ibu sampun kepareng ana tapi jejering Sudarmo. Dari kehange selamaken ingkang putra ingkang sesilih pun Adimas Bagus Robi. Mugi pangajab ingkang putra ingkang sampun kaselamaken saged enggal saras wangsul wonten ing bangku pamulangan. Lalugi saged dados putra ingkang soleh bekti tumrap tiyang sepuh kekalihipun migunani tumrap bangsa negari miwah agami. Amin amin Allahumma amin. Niki pahargyan dalu punika ugi kasengkuyung sederek Delta Audio. Ladugi dan dokumentasi video syuting nggih wonten Media Tama Production dekatran sugeng dalu. Ugi jumbo kalih pamundhutipun dalu punika saking keluarga Renova Campur Sari sampun kepareng kanthi Surawati wonten setunggal kalih 3 sekawan ingkang mangke sinareng kula garek nggih kinten ngaturaken panglipur suka parisuka kunjung dhateng sang jaring para lenggah para tamu. Mila boten kasebat setunggal baka nyawiji katuran sugeng dalu sugeng pinarakan di mardu-mardikane begalih sinambi anggrahapi mengkah atur pasukta tembang-tembang Campur Sari lumantar New Renova Campur Sari. Semoga kepareng jengkar setunggal kalih 3 sekawan widiwati nggih kinten ngaturaken salam pambuka mugi pepanggihan dalu punika purwa madya wasana mangkirayu wilujeng kalis widodone ing sami kala dun matur suwun.
dari kebukasane tebak kangen tapi roko pambukan yang lelapan motoring hari kali gehen ratri budiko saking